mriki enten perlu sekedhik, Pak. Warga niku kula niku sakit, kudu tetep rumah sakit. Nah, mangkon mboten enten biayane. Raine pipun sekedhik pipun dengan arahke, Pak. Oh ngatur yang terus menawi kados ingkang jenengan lampahi Ojo kahanan dengan coket ngurus tungkul BPJS dolanan utawi KIS. Terus ini program saking pemerintah kangge jamin kesehatan kangge masyarakat. Menawi KIS niku panjenengan mungkin nyuwun saking kelurahan teng balai desa. Niku yen kagem masyarakat ingkang tidak mampu niku pancen dipun sediaken nika kartu Indonesia Sehat. Niku mungkin yen jenengan pun kagungan niku sedaya gratis. Lah sing angka kalih wau sing kula matur wau BPJS ingkang aran niku urusanipun kalih kesehatan. Lah niki yen menawi mandiri niku boten gratis, wonten iuranipun tiap bulan sesuai kalih kelasipun. Ngoten. Terus yen kebetulan nyambut gawe teng perusahaan, lah niku biasanipun BPJS niku sampun dipun uruske kalih perusahaan. Terus yen jenengan pilihane ngoten kalih jenengan pados KIS teng Balai Desa, kartu Indonesia Sehat, gratis niku sedayanipun. Terus menawi priksa utawi sampai napa opnam, sampai operasi wae istilahipun, sedaya gratis. Nah, yen nang kalih wau BPJS kesehatan niku wonten iuranipun tiap bulan. Ngoten nggih ya. Nggih matur nuwun Pak Haji, impunipun jeng-jeng kula tak teng Balai Desa pados KIS persanipun sing gratis niku. Nggih. Nggih yang prayogi panjenengan ngurus KIS riyen mawon. Niku yen babagan BPJS niku sakle nggih dhewe siji nggih di samping wonten iuranipun. Jane mboten kalah penting niku dhewe nggih kedah paham. BPJS niku hukumipun pripun miturut agama. Lah niki kebetulan Pak Karim kan enten awake dhewe niku perlu napa nyuwun pirsa babagan menika. Ngeten Pak Karim sing babagan BPJS niku Pak Karim. Niku kan mboten gratis istilahipun. Enten iuran niku lah kalau ditilik dari hukum agama pripun niku. Oh nggih, menawi KIS itu sudah jelas nggih, terus memang jaringan ditanggung pemerintah, berarti nggak ada masalah. Cuman kalau yang BPJS menika kan sebetulnya kan dilarang, haram nggak boleh. Alasannya apa? Karena kadang ada orang yang baru daftar 2 bulan, 2 minggu bahkan sudah menggunakan uang puluhan juta. Ada yang dia membayar sampai puluhan tahun dia belum menggunakan sama sekali. Maka di situ hukum fikih jadi masalah. Lah supaya jadi halal bagaimana? Tentang BPJS bisa hukumnya halal. Ketika kita menyerahkan iuran itu kita niati untuk bersedekah mawon. Jadi kalau sudah niat sedekah ya sudah tidak ada hitungannya. Baik kita gunakan atau tidak itu sudah nggak masalah. Itu ngaten Pak RW. Soalnya mungkin iuran itu kita sudah bayar selama hidup nggak gunakan, sisi lain ada yang baru 2 minggu menggunakan dengan nilai besar, kan itu kan harus pakai izin yang punya. Daripada ribet, oke lah kita pakai BPJS, tapi ketika menyerahkan iuran itu kita niati sedekah pun sah. Sah niku nggih. Terus intinipun pada saat memberi iuran niku niatipun sedekah mawon. Terus sedaya pun oke nggih. Oke nggih. Terus